ceritane wayang Jawi Anoman mere Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Duduk. Oke. Raja arane ayo Mas Litik ayo gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu wae Sinto. Zaman Anoman kuwi lho enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti Weh nular-nulari kok. Sinto ayo gentenan Anoman sampean lho kudune Ayo. maju dong Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngaryo jroning Kang praja. jago wae kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, nanti iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musike digarap piye? Versi gamelan apa versi musik?